Sekelumit Kisah Syekh Siti Jenar. Oleh Damar Shashanka bagian 2. Nama besar Syekh Siti Jenar berkumandang ke seluruh wilayah Majapahit dan Pajajaran. Bukan hanya penganut Islam, para pemeluk agama Hindu dan Buddha pun sangat menghormati beliau. Sunan Kalijaga sering bertandang ke pesantren Krendasawa. Kedua tokoh ini, ibarat kakak adik yang tidak bisa dipisahkan. Kedekatan dua tokoh besar yang sangat disegani oleh seluruh masyarakat Majapahit, sangat merisaukan Dewan Wali Sangha. Apalagi ketika dua tokoh itu mengumandangkan ajaran Islam yang mengakui segala persamaan dengan agama lain, Dewan Wali sedikit berang. Dewan Wali Sangha masih menganggap Islam adalah segala-galanya, tidak bisa disamakan dengan agama lain. Dan ketika Sunan Giri mendengar Syekh Siti Jenar mengajarkan esensi Islam yang sesungguhnya tidak berbeda dengan esensi agama lain, maka diutuslah duta untuk memanggil beliau agar menghadap ke Giri Kedaton. Syekh Siti Jenar sengaja mengeluarkan ucapan yang sangat dalam, ucapan esensial kepada kedua utusan Sunan Giri, untuk mencoba mereka, apakah mereka juga telah mendapatkan wejangan serupa dari Sunan Giri. Ternyata, kedua utusan masih mentah. Masih bengong dan kebingungan. Jelas sudah, Dewan Wali Sangha hanya mengajarkan kulit luar Islam. Kulit luar yang akan memicu perpecahan, memicu ego spiritual, memicu sikap eksklusivisme, karena bagaimanapun juga, pada tataran kulit, pastilah akan tampak perbedaan yang mencolok. Jika tidak didalami, jika tidak ditingkatkan lagi, mereka akan terjebak pada kulit semata. Ini bisa menyesatkan. Namun, malahan Syekh Siti Jenar yang dianggap sesat. Menggelikan. Mendengar Syekh Siti Jenar mengucapkan kata-kata yang sangat tinggi kepada kedua ulama utusan Sunan Giri, Sunan Kalijaga segera bertandang ke Cirebon. Beliau menanyakan kebenaran berita itu. Dan Syekh Siti Jenar membenarkannya. Sunan Kalijaga menasehati, agar berhati-hati mengeluarkan ucapan, karena para pengikut putihan, banyak yang masih terjebak kulit. Mereka tidak memahami esensi Islam. Dikhawatirkan akan menimbulkan fitnah bagi diri sang Syekh. Namun Syekh Siti Jenar menjawab itu semua memang beliau sengaja untuk menyentil Sunan Giri. Syekh Siti Jenar tahu, Sunan Giri paham akan ucapan beliau, dan Syekh Siti Jenar ingin melihat reaksi pemimpin Dewan Wali Sangha itu. Kedua utusan Sunan Giri telah sampai di Giri Kedaton. Keduanya menghadap Sunan Giri dan kisah pun berlanjut seperti di bawah ini. Kinanti. Makaten Wiraosipun. Heh sira duta kekalih. Ingsun mengko tinimbalan. Ing ngarsa jeng Sunan Giri. Matura yen ora ana. Kang ana Pangeran Jati. Sakala kawula rengu. Paran kang dados pamanggih. Dene ngaken pangeran. Ulun nunten den wangsuli. Sira iku mung saderma. Ngaturake ala becik. Wau sapamirsanipun. Legit jeng susuhunan Giri. Jaja bang mawinga-winga. Kadia age den tedaki. Rinapa praolia. Du sang ambek wali mukmin. Den sabar penggalihipun. Inggih katanda rumiyin. Kekencengane ing tekad. Gampil pinanggih ing wingking. Yen sampun kantenan dosa. Kados boten makalahi. Leleh ing penggalihipun. Miarsa sabdaning prawali. Jeng Sunan ing Giri Gajah. Duta kinen wangsul malih. Animbali Syekh lemah bang. Ujar kinen nuruti. Janji sebangar saningsun. Ujar Yewea Mindo Kardi. Duta lajeng nembah mesat. Sampun prapta ing Siti Brit. Panggih lawan Syekh lemah bang. Nanduken denya tinuding. Mring Sunan Giri Kedhatun. Pangeran dipun timbali. Sarenga salampah kula. Pangeran Siti Jenar angling. Mengko Pangeran tan ana. Kang ana Syekh Siti Brit. Duta tan sawaleng wuus. Sareh ning sampun wineling. Inggih mangkya Syekh lemah bang. Kang wonten dipun timbali. Ngandika Syekh Siti Jenar. Pangeran tan amarengi. Awit Syekh lemah bang iku. Wajahing Pangeran Jati. Nadian sira ngaturana. Ing Pangeran kang sejati. Lamun Syekh lemah bang ora. Masa kalakona yekti. Duta ngungun lajeng matur. Inggih kang dipun aturi. Pangeran lan Syekh lemah bang. Rawuha dateng ing Giri. Sagida musyawaratan. Lan sagunging para wali. Pangeran Siti Jenar nurut. Lajeng kering duta kalih. Praptane ing Giri Gajah, pepekan kang para wali, Pangeran ing Siti Jenar, anjujuk jeng Sunan Giri. Lajeng ing ngandika arum, bagia Pangeran kang prapti, rawuhe ing ngarsaning wang, Pangeran Siti Jenar angling. Duh pukulun sama, sama tumeka suka basuki. Jeng Sunan ngandika arum, marma sanaksan aturi, kasok karoban ing warta. Yen andika teki-teki, makiki nangkar ilmu hak, dadi paguron sabumi, ngasoraken wali wolu, mandar bawa imam suci, datan asuci jumungah, saestu ngong anjurungi, pira-pira sirabias, alim melempar wali. Pangeran Siti Jenar matur, gen amba purumbawani, medhar gaibing pangeran, awit Allah sifat asih, asih samining tumitah, saben titah angranggoni, nganggowa ugring ilmu, kang abuntas den atitis, sampun ngantos selang sebat, mindak abe bingung pikir, amet ansar dadi sasar, karena kurang barisi, pedah punapa mebingung, ngangelaken ulah ilmi. Jeng Sunan Giri ngandika, bener kang kaya sireki, nanging luwih kaluputan, wong wadeh ambuka wadi, telenge bae pinulung, pulunge tanpa ling-aling, kurang wasita ing cipta, lunturing ilmu sejati, sayekti kanthi nugraha, tan saben wong anampeni. Pangeran Siti Jenar matur, paduka Amindo Kardi, endada amerangi tatal, tetelane ing dumadi, dadine saking nugraha, punapa boten ngalami. Sunan Giri ngandika rum, yen kaya wusireki, tan kena denggor rasan, yen ngebreh amedarwadi, pangeran ora kuasa, anane tanpa ling-aling, endi kang ingaran luhur, endi kang ingaran gaib, endi kang ingaran purba, endi kang ingaran batin, endi kang ingaran baka, endi kang ingaran latif, endi kang ingaran besus, endi ingaran birahi. Yen baka, babar walaka, bakal bubur tanpa bibit. Mangka pangeran kang nyata, ora kena den rasani, pan ora kena dinumuk, anane wahana gaib. Matur Pangeran Siti Jenar, setia purun ama beni, bantahan masalah rasa, sinapih kang para wali, du sanak sekalihipun, yu tansah aben perang sabil, prayogi kanyata kena, wonten ing gonggon kang asepi, samun sepen sepi hawa, sarasa saged anunggil, wonten kawekasanipun, yen mukit yakti karadin. Jeng Sunan ing Giri Gajah, urin kedaping sambaing liring, sabdaning praolia, lajeng angandika aris, heh Syekh lemah bang, sireku aja pijer madoni, besuk ing ari jumungah, pada musyawaratan batin, yekti katandaka nyata, leleri asmareng ilmi. Terjemahan. Kata sang duta, begini jawaban beliau. Hai kalian para duta berdua. Aku dipanggil menghadap di hadapan Sunan Giri. Katakan bahwasanya aku tidak ada. Yang ada Pangeran Jati, Tuhan yang sesungguhnya. Seketika hamba berdua terkejut. Bagaimana bias berpikiran demikian? Mengaku sebagai Pangeran, Tuhan. Hamba lantas diberi jawaban. Kalian berdua hanya sekedar utusan. Kewajibannya hanya menyampaikan saja. Setelah mendengar hal tersebut, tertegun Jeng Susuhunan Giri. Dada bergemuruh membara. Tidak sabar ingin menemui Syekh Siti Jenar sendiri. Para aulia, wali, menyabarkan. Duh yang menjabat sebagai wali mukmin, wakil para orang-orang beriman. Mohon sabarkan hati. Seyogianya dibuktikan dulu. Apa maksud Syekh Siti Jenar berkata demikian? Gampang memberikan keputusan hukuman kelak. Apabila sudah jelas dosa, kesalahannya. Dan jika memang sudah terbukti, tidak menjadi soal lagi untuk menjatuhkan sanksi. Reda kemarahan, Sunan Giri. Mendengar sabda para wali. Oleh Jeng Sunan Giri Gajah. Utusan disuruh kembali lagi. Memanggil Syekh Lemah Bang. Apapun yang dikatakan supaya dituruti. Asalkan bias menghadap kepadaku, Sunan Giri. Jangan sampai mengulang kegagalan. Utusan lantas menghatur.